Pacitan apa cepitan iki, Pak? Pak Didi. Cepitan Pak Didi mari guys to nyeruput ki lho, arek diulur asito. Oh dadi anu gelas iki cek kelilingan cepitane Clarista ya. Pacitan sarwi jahanam panas udan panas udan aling-aling capek gunung Kang Sinoman kopi ini dhisik mari bliru kok rene sitok ae mari bliru ki lho. Wah, ngene tanah yo ngombe. Saban nggih? Monggo. Lah iya. Rodok ndledek Lah iya, kayak ono sak gelas gini wae lho beneran ndledek. Monggo mriki. Najan wadon sarwi lanang minomane banyu Iya ya sabar rasa gloro-gloro iki lho teko nggon lah. Alah, banyune bening di depakne sik. Lho lah yo iki lho sabar teko nggon. Banyu butek, Mas. Oh alah, gloro kaya. Banyu bening, Mas. Ombe sik gak apa-apa. Monggo, kersane mboten monggo. Iya. Aku sing gak patek legi ya, Mas. panas. Sing rada pahit ya, Mas. Moh legi, Mas. Buka celok, Mas. Buka celok nggih. Tak ombe wedang sik. Suarane udah blorok yo. Monggo diunjuk riyen. Kowe iki nek diomongi angel Ram. Kon ngombe kok sik panas padune isin karo kancane. Dek jaman berjuang gur kelingan anak lanang yen tak obati ing saiki ana ganti jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate jadi Monggo ingkang badhe beksa, monggo bapak-bapak, ibu-ibu. iki apa lali ning gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang kone padha lara lapa yo oper oper Ger to kopine? Soker.
Raharjo